pakendung kecuek pada parikan kembang glepang sesorot kuntuling melayang kebeneran wayah menek parikane kembang glepang sesorot kuntuling layang pegat kadang kinasihan iman-iman anu kasihan kakang-kakang pengendange inyong nang kene duwe sedulur lanang kebeneran kena nggo ambiran inyong rabi rika maleni rika rabi nyong parani karepe arep nyumbang apa kendung ora nyumbang raja brana nyumbang geni sawungan ora baik bukan kobar romah nyong nyumbang geni sawungan lawan banyu saku ranjang ora memper temen anak banyu diwadahi ranjang kakang-kakang pengendange sepisan nyong duwe kaki nini malah kebeneran anak sing ngopeni sepisan kaki nini ping pindho papalan biyung kebeneran kok isih hubung ping pindho lan bapa biyung ping telu kakang kayu kebeneran narimba kayune ayu gonyong ping telu kakang bekayu ping pate bandawi rayat kebeneran kok isih ganep temen ping pate bandawi rayat ping lima bandusan tanah inyong iblis tumon anak nini satu setana kakang-kakang pengendangi hajat tansah gawe gendra karena kakang canggung pitik balik jantung kembang pacek inyong wis suwe pangarae kangen tuh rasane sering lupa cipi nyasir kowe bisa nyambang ora bisa nyuling undang-undang apa kanu kendung kecuek apa parika tumon maning anak kinjeng geret lintang inyong iblis tumon anak kinjeng geret lintang rika maning arep tumon harap linyong tumon iki ya bener ikak bocah seneng kelayaban kinjengi kinjeng kebo lintangi lintang luku anak kebo geret luku pitik balik jatuh ireng
kakang iyang yundang masa dulang titik balik jambul Undang-undang apa kendung kecuek Aparikat tumon maning hana pisang numpak kupu Inyong iblis tumon anak pisang numpak kubu Rika maning ngarep tumon harap linyong tumon iki Ya bener ikak bocah seneng kelayaban Pisange pisang raja kupune kupu gajah anak raja numpak gajah kering rumah cipi nasir kering rumah cipi nasir pisang ganteng ora bisa nyuling kembange kembang mlati nyong kanggo sarana peni